In a letter to respected COP21 world leaders in Paris, France in 2015, Supreme Master Ching Hai urgently advised them to implement vegan law as the solution to mitigate global warming. The letter reads as follows. Respected COP21 world leaders Paris, my special salute and best wishes to all of your distinguished, honoured ladies and gentlemen who have gathered in Paris for the protection of our world. This is just a reminder that just paying money alone cannot save lives, but being vegan does. A lot of evidence and information about this for you to consider are in the book From Crisis to Peace, free online at crisis2peace.org. Countless lives in the present and future, including yours and your children's future, children of your children's, are in your hands. Save them by voting for and implementing vegan law to stabilize the climate. Otherwise, lives on Earth will perish and we will be committing a graver offense than all the acts of killing and wars combined. With all love in God, yours most sincerely, Supreme Master Ching Hai. Vegan. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. We're losing ocean species at twice the rate as we are species on land. We have to reverse this trend. We have to start putting in place the rules that will allow us to treat this global commons with respect, with the attention it deserves. The environmental impact of the fishing industry, part 1 of 2. Continue watching to find out more. Selamat dateng ning acara kula dampak lingkungan sing industri perikanan bagian siji sing keloro. Selama 50 tahun terakhir, industri perikanan wis menjadi masalah lingkungan kang terus berkembang. Selama waktu iku, populasi dunia wis ningkat 2 kali lipat. Sejene iku konsumsi rata-rata kang disebut panganan laut sekian 2 kali lipat sing setengah abad lalu. Jadi industri perikanan sekabeh wis ningkat segede 400% cuman dalam 5 dekade. Ning Federasi Margasatwa Dunia WWF penerima penghargaan welas asih dunia cemerlang leuwih sing 4 juta kapal nangkepi iwak beroperasi ning laut, danau, kali dan sebagian besar berukuran leuwih gede sing sedurunge. Ning acara kien sekabehe ngedeleng akehe cara industri perikanan sing gede pisan ngerusak lingkungan. Salah satu masalahe kesiji nangkep iwak lewat akeh, yaiku pembantaian iwak karo kecepatan kang tinggi, makanya jumlah iwak menurun. Nangkepin iwak kang kelewat akeh nyebab nang menurunnya kang sangat cepet macem-macem iwak. Misale Komisi Internasional Kanggo Konservasi Tuna Atlantik ICCAT nyata enang bahwa sejak tahun 1950 populasi iwak tuna sirip biru wis menurun sing leuwih 97%. Karo menurut organisasi penelitian hiu, populasi iwak hiu wis kurang sing 90%. Laporan Organisasi Pangan kalau Pertanian Perserikatan Bangsa-Bangsa FAO tahun 2020 nyata enang penangkapan iwak leuwih sing 1/3 jumlah sekabehe. Para ahli sekian nginget enang supaya ngerubah secepete bakal beli iwak-iwak bisa hancur total ning tahun 2050. Nangkep insan iwak lewat akeh nyebab enang macam-macam masalah. Ilange sejumlah besar insan iwak-iwak ngeganggu rantai panganan alami. Nyebab enang insan iwak-iwak karo insan manuk-manuk sejene
mati kelaparan. Selain iku menurune insan iwak-iwak sing cepet pisan nyebabna ilange macem-macem jenise. Jadi masa depan jenis-jenis insan iwak luwih bermasalah. Industri kian nggunanang macem-macem metode berbeda-beda kanggo nangkep iwak. Alat tangkap jaring kang dikanggo nangkep lobster karo kepiting kang dawae 80 km dipai umpan karo ribuan pancing. Jaring kang nangkep iwak-iwak ning bagian awake karo jaring kang ning esor. Meskipun macem-macem model kian ngerusak lingkungan kang serius, yaiku jaring kang ning dasar paling ngerusak. Jaring kang ngejaring ning dasar laut kang ditarik ning kapal gede ngelewati ning dasar laut. Salah siji masalah kang paling ngerusak lingkungan dasar laut. Jadi kang dilewati jaring kuen bertahun-tahun beli bisa ditempati maning hewan laut. Wiwitan ning dasar laut kayak rumput laut kecabut sampai akar-akare. Karang-karang pada rusak, insan iwak-iwak kang urip ning dasar laut pada mati. Sejene iku sekabeh kang ana ning dasar laut rusak, ngerusak segala kang urip kang dilewati jaring. Sekabehe ukuran dan macem-macem termasuk insan penyu, insan hiu, insan lumba-lumba, insan anjing laut, karo insan paus. Jaring kang ning dasar iku ngerusak sedimen kang paling gede sehingga ngerubah sekabehe kimiawi banyu laut. Sedimen kang rusak iku ngurangi masuke cahaya kang bisa nembus banyu laut. Jadi pengaruhi tumbuh wiwitan laut. Ketika arus laut ngangkut sedimen iku, dasar laut jadi tandus. Sedimen lunak jadi batu gundul. Habitat masa depan pada mati. Jadi kerusakan ning dasar laut iku milu mempengaruhi perubahan iklim. Lautan ngebantu nyerep 25% CO2 ning dunia. Emisi kian tersimpan ning sedimen. CO2 beli bisa diserap ning sedimen. Jadi CO2 iku lepas ning permukaan laut karena dirusak jaring kuen. Menurut studi tahun 2021 kang diterbitnang ning jurnal Nature, jaring ning dasar laut iku nyebabnang leuwih akeh emisi CO2 sing sekabeh industri penerbangan. Juan Mayorga, seorang ilmuwan kelautan ning Universitas California Santa Barbara, karo bature penulis penelitian ngomong enang. Dasar laut kang nyerap karbon paling gede ning dunia kian dan kita ngeganggu. Sejak tahun 1950 industri jaring ning dasar laut paling akeh jumlahe kang ngerusak lingkungan. Menurut studi Nature edisi Maret 2021, jaring ning dasar laut sekian ngerusak 1,9 juta mil persegi, 5 juta kilometer persegi ning dasar laut setiap tahunnya. Ketemu maning ning acara kula dampak lingkungan sing industri perikanan bagian kesiji ning keloro. Dampak lingkungan ngancur enang sejene yaiku ngilang 6 jutaan kehidupan laut karena sekabeh ketangkep ning jaring. Sebenarnya sebagian beli diperlu nang ning industri perikanan kang beli bisa didol karo beli bisa dipelihara. Tangkepan sejene berupa insan iwak laut, mamalia, insan penyu karo sejene. WWF ngomong kira-kira 40% kang beli di kanggo. Organisasi kian nyeritan nang leuwih sing 300.000 insan cetasea, insan iwak-iwak paus, insan lumba-lumba, insan iwak-iwak mamalia, 100 juta insan iwak hiu
karo 250.000 insan penyu sejene kang terancam dipateni setiap tahunnya akibat tangkepan beli disengaja. Insan lumba-lumba termasuk spesies paling rentan ning tangkapan kien. Ning Prancis kira-kira 10.000 insan lumba-lumba terbunuh tiap tahun kang beli disengaja. Selama musim dingin tahun 2023, hampir 1.000 bangke terdampar ning pantai negara Atlantik. Korban kang beli sengaja ke jaring. Otopsi pemeriksaan warga lumba-lumba kien nunjuk enang tingkat mutilasi kang ekstrim. Diyakin enang melayan wis nugel-nugel lumba-lumba iku kanggo nyelamat enang jaring karo peralatane. Kanggo ngelindungi lumba-lumba kang pengen punah, Dewan Negara Prancis melarang nangkep iwak ning Teluk Biscay. Jutaan iwak kang cilik-cilik beli sengaja ke jaring dipateni. Misale tahun 2022 bangke 100.000 iwak-iwak cilik ngambang ning laut Atlantik lepas pantai Prancis. Individu iwak mati kuen diduga iwak mati karo jaring diduga dibuang FW Margiris, kapal pukat kang terbesar keloro ning dunia ketika jaringnya soek. Nurut penyelidikan, para ahli percaya iwak-iwak cilik kuen tangkepan sejene karo bangke-bangke dibuang ning laut. Uni Eropa ngwajib nang ngebuang iwak-iwak kuen ning darat karo ngelapor nang. Tapi hal kien mangan waktu karo mangan biaya gede ning industri iku. Kaya dijelas nang Bapak Lamia Esem Lali, Presiden Sisepet Prancis, lamun tetep bae ning tengah laut iku langka saksie karo langka kontrole. Tangkepan sejene dibuang ning laut, langka hukum ning laut, langka kontrole, langka saksie jadi langka dendae. Dampak buruk kang sejene industri perikanan yaiku ghost fishing, alat-alat jaring kang ditinggal nang atau ilang kayak jaring, pancing, tali, jebakan kang sering dibuang ning laut ratusan tahun, terus mateni kabeh jenis kehidupan laut. Studi tahun 2018 kira-kira 650.000 iwak-iwak laut mati setiap tahunnya akibat ghost fishing. Iwak kang ketangkep ning jaring hantu iku beli bisa urip paling-paling setitik kang selamat. Anak insan anjing laut ning Nambia kang pengen mati diselamat nang ning rong wong sing anggota Ocean Konservasi Nambia. Go. Yes. I know you're tired. I'm sorry it took so long. Sorry. Ning Maladewa anak iwak parimanta kang bagus arane Leni diselamat nang ning tim peneliti
kelilit jaring siripe sampai nusuk ning jero awake. Leni bertahan sampai tim penyelamat nang nguculi jaring iku sampai ucul, sampai bebas bisa berenang maning. Ribuan macem-macem manuk kejerat ning jaring iwak kang ditinggal nang karo macem-macem angsa kang bagus-bagus. There are 211 countries and regions which have animal people protection laws. Barbados is one of them. Barbados, law on the prevention of cruelty to animals. According to Barbadian law, anyone who causes unnecessary suffering to an animal person in their charge is to be fined the equivalent of $2,500 or jailed for 1 year or both. Obey the law of your country. Ake ahli karo organisasi wis nginget nang tentang akibate industri perikanan kang berbahaya terus berkembang. Pemerintah diarep nang ngelindungi lautan. We know that the oceans are under the most incredible pressure, and we know that it cannot continue to sustain these pressures. We're losing ocean species at twice the rate as we are species on land. We have to reverse this trend. We have to start putting in place the rules that will allow us to treat this global commons with respect, with the attention it deserves. Laut kita kang berharga balik maning ning keadaan asliye kang murni berlimpah. Sebab umat manusia kang cepet ngelakoni gaya urip vegan, ulas asih, mulia.